Iki ngemis. Sapa? Oke, nggih. Alhamdulillah ditambahi. Nggih, alhamdulillah 50.000 gelange gede kuwi. Jos Bu. Saka besan 100.000. Paring asma Bu sinten? Bu? Rahyani nggih, berkah nggih Bu nggih. Nika wae Bu sinten? Bu? Sulis. Nggih, tambahi neh Bu Sulis. Tambahi Bu Sulis. Tambahi Bu Sulis. Tambahi neh ora iki? Gendut to. Wis loro. Lah grup kene kok ora ngeweki blas. Lah dalah. Renek iki kene iki. Iki ya bocah nganom. Napa? Manguharjo. Oh niki Mangunarjo. Mangunarjo ki sugih-sugih lho padahal. 100.000 joget bareng bayaran. Ya. Sayangi wis Duwe bojo ananging aku rada rene. aku ngebacut tresno